Kasih urung. Ya jiber ambek kiyar. Engko les nang apa ono metu ana. Kon jero nyanyang jero ana. Ki metu. Sing go setel-setel ketemu. Dek tingkat meneng e lolak-lolok ngene. Kek telu kok. Pokoke engko langsung di nyangkunnya diparani terus dianu. Ditok dijak metu. Ayo ket kok kono mangkae ket terus nyeluki ku mang. Aja ngono. Sal, action. Urutan RT. Jiber. Kiar. Ayo. Ken wong. Ayo. Terus ayo. Turunkan RT cepat. Kabeh. Kok kono. Pokoke melu kabeh. Ora kira ngono ya. Pokoke wis. Aku ki lolak dulu. Ini ketara ngene. Nyata tak ayo ngali. Ini apa ono? Piye lek kuning sik Opo ora sampe aku wis pokoke. Udah, Bro. Ayo, Bro. Geraten ya kabeh ya. piye. Aja noleh kono, Pak. Ngomong kono. Rang, action. Turunkan RT. Ayo. Aja garet, garet. Ayo. Geraten lo. Oke ya. Ral, action. Oke. Ya teko kono. Piye? Ayo kono. Lang. Ayo. Tak mau lah aku sih. Esek wong kena kowe mang. Ora iso. Ayo mang kena. Cepet ngatur iki katut iki. Kena kabeh. Ora apa-apa. Cepet ngatur apa-apa kok. Lah, caklong yo. Ayo. Ral, action. Kasih, aku tak nono. Yang kayak mana? Tekan kene ya. Cowok RT ne ya. Ral, action. Mbah. RT-ne nyanti, Mbah. Mbah. Alah kok kuwi guyu to. Aku lho balik. Mbah. Ral, action. Mbah. Mbah. RT-ne wonten, Mbah. Mbah. Oke. Aja nyekeli aja nono ngono lho. Wong takone menenge piye ngene? Tangannya dong, Mik. Iki sih to. Ya, ya. Ral, action. Mbah. RT-ne wonten, Mbah. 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 Takone menenge piye ngene? Nanti lho RT iki. RT ne ndi, Mbak? Mbak, Ora terus mundur jire-jire ning kono lho. Kowe saya rene iki saya ketara lho. Ayo to. Ini panggah nyedek kae to. Wes balanono terus mundur neh ke anu. Oh, Ral, action. Mbah. RT-ne wonten, Mbah. Mbah. Piye takon meneng ngene? Ayo. Turunkan. Turunkan RT. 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 RT. Jamu serat beres. ilang. Turunkan RT. T, ini di T. Tuang.
ketua. Ning di RT ning. Hei, RT ning. RT ning di ta. RT ning. Kawan tuh. Kawan. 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 Iki karo RT iki. Ada karo RT. Wes Pak Wan, matur suwun celuke. Tak pelek mo. Iki tengah gede. Iki piye sidane RT iki? Saya mau cak sabarnya pola gitu nih. Dok iki. Arep kok mesti iki ae. Nyapa kecet ya? Aku udah senang. Iki lho legi. Ora percaya ya. Oh, aku delok isi. Kak. Kan tahu. Ora ubah. Habis nama guyu ae to. Cilu ini gue. RT ning di ta. RT ning metu. Kok nano ngapain? Apa lo? Alis sih. Ya. Sore malam ini. Ayo mulai. Gua RT ning lah. Kan udah aku jangan. Yo ngene ae ta mulai RT ning sesuk neh ngono. Mulai sesuk neh. Dibujarne ya. Heeh. Anu kan saya dulure RT to. Nek kene. Yam. Ning ki dulurmu ngono. Barang to saya merem ning kono ya. Saya merem. Wong tau diremo Iya kok. Baru Ayo. kuwi banu bar. Genten mau aku nyeblok nih gampengan kayak kekelnya mesut aja. Gede nyeblok. Oh, yang kita dulu nih. Apa nyeblok? Ya aku yang selain ini kan. Iki nyata yang ayo mikir kabeh. Kok sasta. Ayo, numpuk ae kabeh ya. Sik, panu kuman kae. Kok turun ke RT mah ya. Ral, aksan. Kat, sik. Ral, aksan. RT lo dulu wis anu. Soyem. Oh, RT. Dulure sayem yo. Apa matake yo ngono? Yo soyem. Sayem iki remuk. RT ben metu. Keluarga kan gabus ini. Baru padha ngangkat ngene. Ndak wis pokoke parane rono kuwi. Usep-usep rene kono. Ral, aksan. Yo, kok matane. Wah, kowe. Iki. Kabeh.